Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif wal hikayatur rabi'ah utawi hikayat kang kaping 4 iku ibadatus sholihina nerangake nyembahe wong-wong saleh, oleh ngibadahi ahli wong-wong saleh. Huya den ceritake apa anak Isom ibni Yusuf. Setuhune Isom bin Yusuf iku nekani sapa Isom bin Yusuf ila majlisi Hatim al-Asom maring majlisi Syekh Hatim al-Asom. Farada mongko karep sapa ikilah sapa Isom bin Yusuf al-itirada ing njaluk nasihat ali maring Syekh Hatim al-Asom. Faqala mongko ngucap lahu faqala mongko ngucap sapa ikilah Isom bin Yusuf lahu maring Hatim al-Asom. Ya Aba Abdurrahman duh Bapak Abdurrahman kaifa halika piye tu salat sapa sira bahawala mongko noleh sapa ikilah sapa Hatim wajahu ing wajahe Hatim ila Isom maring Isom bin Yusuf. Waqala lan jawab sapa ikilah Hatim lahu maring Isom bin Yusuf. Ida jaat nalikane semangsane tumeka apa waktu salat waktune salat. Kumtu mongko jumeneng sapa ingsun. Fatawaddau nuli wudu sapa ingsun wuduan kelawan wudu dohiron kang secara dohir jelas wa wudu anan wudu batin kang samar kang batin, wudu secara dohir dan batin. Jadi diceritakan dalam hikayat yang nomor keempat ini hikayat tentang seorang bernama Isom bin Yusuf. Beliau mendatangi majelis taklim yang dipimpin oleh Syekh Hatim al-Asom. Saat itu katakan Bapak Isom bin Yusuf ini sedang meminta nasihat kepada Syekh Hatim al-Asom. Beliau bertanya, "Wahai Abu Abdurrahman Hatim al-Asom, bagaimanakah engkau sholat?" Maka saat itu Syekh Hatim al-Asom memalingkan wajahnya kepada Syekh Isom bin Yusuf seraya berkata, "Wahai Isom bin Yusuf, sesungguhnya ketika waktu sholat itu telah datang, maka aku segera berdiri. Kemudian aku wudu dengan wudu secara dohir dan wudu secara batin." Faqala mongko matur sapa Isom bin Yusuf, "Kaifa alika piye iku al wudu iku wudu al batin kang bangsa batin." Faqala mongko jawab sapa ikilah Syekh Hatim al-Asom, "Amal wudu ana penutai wudu ad-dhahiru kang bangsa dhahir iku fa'ghsilu mongko basuh sapa ingsun ala-adha ing pira-pira anggota bil ma'i kelawan banyu. Wa amal wudu anapun utawi wudu al batinu kang bangsa batin iku fa al batinu kang bangsa iku fa agsilu mongko ngusap sapa basuh sapa ingsun ing ikilah al-a'dha ya ing ikilah wudu. Bisa berarti asya kelawan pitu pira-pira perkara. Bitobati sijine kelawan tobat wan nadamati lan kelawan getun watar ki hubbid dunya lan lawan ninggal seneng donya wasana il khalqi lan ninggal pujiane menungso wariyasati lan ninggal perpolitikan wal gili lan ninggal sifat dendam wal hasati lan ninggal sifat hasad. Jadi Syekh Hatim al-Asom itu saat masuk waktu sholat segera beliau berdiri, kemudian beliau wudu secara dohir dan batin. Dijelaskan tentang bagaimana cara wudu secara dohir dan batin. Wudu secara dohir adalah sebagaimana yang kita lakukan sehari-hari, yakni membasuh anggota wudu sebagaimana saat kita wudu. Sedangkan wudu secara batin, jadi selain dohirnya wudu, beliau mengiringi wudunya dengan 7 perkara. Yang pertama, beliau taubat kembali pada Allah. Yang kedua, menyesal. Yang ketiga, meninggalkan berbagai macam kesenangan duniawi. Yang keempat, meninggalkan pujian dari makhluk, hanya ikhlas menuju pada Allah. Yang kelima, meninggalkan perpolitikan, meninggalkan hal-hal rekodoyo duniawi. Kemudian yang keenam, meninggalkan sifat dendam, dihilangkan, tidak ada rasa dendam kepada siapapun. Yang ketujuh, menghilangkan rasa hasad atau iri dengki kepada siapapun. Suma azabun nuli lunga sapa ingsun Hatim al-Asom ilal masjid nuju maring masjid. Wa besutu mongko nglapangake sapa ingsun ala ing
pira-pira anggota ingsun. Fa ara mongko ningali sapa ingsun al Ka'bah ing Ka'bah. Fa akumu nuli jumeneng sapa ingsun bena ajate ing dalem hajat ingsun. Wa hadari lan kehati-hatian ingsun. Wallahu ta Gusti Allah iku nadhiri dat kang mirsani maring ingsun. Wal jannatu ta swarga iku an yamini iku seolah-olah ana ing arah tengen ingsun. Wanar wale utawi neraka iku an shimali seolah-olah ana ing arah kiwa ingsun. Wa malakul maut utawi malaikat maut iku khalfa dhahri ana ing mburine geger ingsun. Wa ka'an lan kaya-kaya utawi ingsun iku wadi uqadami iku wong kang nyelehake telambaan sikil ingsun. Ala sirat ing atase siratal mustaqim wa adunulan nyono sapa ingsun ana hadi sholata ing stune ikhlas salat iku akhiru sholatin iku akhire salat usul kang salat sapa ingsun ing ikhlas salat tuman winolinia sapa ingsun wa kabiru lan takbiratul ihram sapa ingsun pilisane kelawan bagus sak bagus-bagus takbir wa qra ulan maca sapa ingsun bitafakuri maca donga, maca Fatihah, maca bacaan-bacaan salat bitafakuri kelawan tafakur mikir-mikir maring arti saka setiap bacaan. Wa arka ulan ruku sapa ingsun bitawadhu kelawan tawadhu DP wa asjudu lan sujud sapa ingsun bitadharru kelawan tegese yo DP wa tasyahadu lan maca tasyahud sapa ingsun birroja kelawan pengarep-ngarep wa usallimu lan maca salam sapa ingsun bil ikhlas kelawan ikhlas. Fa hadhihi mongko utawi ikilah salat iku salat ingsun mung dusi 30 sanaten dalam semangsane 30 tahun. Kala lak mongko ngucap lahu maring ikilah hate malasom sapa isom. Hadza utawi ikilah salat iku syai'un perkara layak diru kang ora kuwasa ali ngatasé ikilah syai' sapa kuwi kesaliyane panjenengan. Wa bakalan nangis sapa ikilah isom bukan kelawan tangisan syadidan kang banget. Kemudian setelah beliau wudu secara zahir batin, beliau kemudian menuju ke masjid, kemudian dengan perasaan pasrah sepenuhnya kepada Allah. Beliau melihat di arah depannya seolah-olah ada Ka'bah. Kemudian beliau memanjatkan hajatnya dengan kehati-hatiannya. Kemudian merasa selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, merasa bahwa surga berada di sebelah kanan dan neraka ada di sebelah kirinya. Kemudian malaikat maut berada di belakangnya. Kemudian seolah-olah dia sedang berdiri di atas Shiratal Mustaqim. Dan dia Syekh Hatim Al-Asham ini merasa bahwa itu adalah sholat yang terakhir kali yang akan dia lakukan. Nah, sehingga inilah saking memikirkan hal-hal demikian membuat beliau sangat-sangat khusyuk. Beliau berniat, kemudian membaca takbir dengan sungguh-sungguh, kemudian membaca setiap bacaan-bacaan doa dalam sholat, setiap ayat Al-Quran yang dibaca, kemudian diiringi dengan tafakur, memikirkan artinya supaya bertambah khusyuknya. Beliau rukuk dengan tawadhu, beliau sujud dengan tadarru', kemudian beliau membaca tasyahud dengan penuh pengharapan, dan pada akhirnya ketika beliau salam semua itu beliau pasrahkan pada Allah. Beliau tidak mengharapkan apapun, hanya ingin diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sholat semacam itu telah beliau lakukan semenjak 30 tahun terakhir. Inilah sholat yang dilakukan oleh Syekh Hatim Al-Asham. Beliau melakukan ini semuanya secara ikhlas. Dan cerita itu ketika disampaikan kepada seorang bernama Isom bin Yusuf, sampai membuat Isom bin Yusuf menangis dengan tangisannya sejadi-jadinya. Wallahu a'lam bishawab.